gilirane Mbak Via. Ya dong, tembang apa nyuwun tintingken belok bung saiki. Cepi kula diparingi Smarandana Semarangan. Sing gampang-gampang. Sing cakepane aja turu sore kaki. Ayo. Mesti suarane lumayan iki. Kena dititeni, Mak. Apa? Pesinden kangger tandone angin akeh mesti suarane ya apik. Ha iya. Wah, kaya ilang to Pak Dalang. Oh niki. Ilang mangke suwe-suwe yo ketok kok. Oh nggih to. Jedul. Anggere pinter le goleki ketok kok. Berarti kula dereng pinter. Ya, wong. Sampeyan anggere pinter goleki suwe-suwe yo ketok. Aja dadi kacau to. Wah, angger wiyaga ki nek 66 ya ngono kuwi kok. Kuwi angger Riyanto ki penjahat. Penjahat napa Pak Dalang? Penjahat kelamin. Kok wiyagane jenengan bebayani to, Pak? Oh, nggih. Pancen niku mun dereng. Berarti Mbak Yanti kabur niku mergo Lah, mergo kerep digodha niku. Kerep dibebeda wiyaga-wiyaga ki niku. Lah sing ora tau bebeda ki rak mung kula niku. napa nggih? Oh, mang takon. Kula Pak Dalang. Menengo ta? Ngendi ana dhewe mangan codot. Oh, nek codote kaya Yanti ki ya aku gelem mangan. Lho. Nyangking. Nah, iki malah ada pinter-pinter kok wiyaga-wiyaga iki. Part niki senengane wiyaga-wiyaga. Ya nggih. Nyangking. Nyangking pekon. Ayo to ya, rak iki templuk juga kan to. Kita wis tahu. Kita wis tahu nek anggere Ndeke kancane dicangking. Nek seneng nyangking tek kancane tekku cangkingen ya. Nyangking. Awas lho, ndak kleru lho. Kencanane Awas, matur nuwun ancang-ancang. Pak, matur nuwun. Ancang-ancang iki.
Aduh. Iya. Swara kok kaya ngono. Tanpa ora balung kerine lemak tlunyur. Jan gayenge. Nah swara kok kaya ngono. Jan mustika tenan. Sembodo karo piyayine. Sandang kelawan pangan Karang mesti dari kini sik enom nyara kuwi dadak dintul-entul ya. Iya. Coba nek wis kaya Mbak Sudirke nywarake mung sak madya rasa dintul-entul. Ning sik enom kaya Mbak Pia, Mbak Yanti iki. Ngono. Nek Mbak Sudirke wis ora tepung kaya ngono kuwi. Nyara mung sak madya. Lah nek wis pokoke karo megap-megap.